Batara Ratri mong eleng manis ing ati setyaku bisa anduweni marang sayaslas Tresnamu kinar yo tombo susah tron mengapa tenku rasaku ora bakal sirna Indonesia.
yang Batoro Patri. Emong eleng manis sing ati setyaku bisa anduweni marang sang Dyah Sulastri. Saking Mas Bagio. Tabui
jarane menengae to Mas Bagio. Jarane anu Mas, bisa jumatan. Jaran goyang ae ya. Jaran goyang. Ojo lali pawulingku. Matu, labu matu. Lah jare bojone kerja. Jare bojone kerja. Sipa apa Mbah iki, Mbah? Loh, kerja, kerja to. Tapi lak wis masak to. Saiki hitungan ngono ya. Aja lali Cih, Bukit Dawah sami-sami Pak RT. Sampun Pak RT. Kami persembahkan buat segenap masyarakat warga Sangsang Bakalan Purwokerto Sidoarjo. Thank you Mitra, hadir Multimedia Pro. Timbang mundur Rara wong kowe wis lali ora bakal bali mari pasang awak kulit kari balung bila tak lakoni jebule janjimu jebule sumpahmu. Rabi saat
basah awe kari balung ure kari lo tak lakoni jebule kakimu jebule sumpahmu kai so ibu so dapat
seperti bintang yang kau ucap dalam janji cinta. Dari persembahan Kresindo. Go mas, Magic ngomong go mas. Thank you.
kita payah wengi nganti gagati no wah gresindoe mantep gresindo lho pak gresindo pak penyanyi ini geng bagus-bagus alhamdulillah. Sing dilem pemaine tok. Cakepan jroning ati. Datan luntur saya merati. Aku kowe dadi garwa. Mergo leren neng gubuk asmara. Ae ae Kresendo musik lagi. Mas Ompong gua meriki Mas Ompong. Terengginas ketipunge mas. Nggih niki sing ngendang niki soalnya saking Jawa Timur. Ketoke puber kedua. Iya. Pingsane rontek lho Pak masuk puber kedua lho ya. Ulah. Pingsane urung lho Pak ya. Menapa nggih? Dereng-dereng. Ampun ngapusi. Urung ya Mas ya. Puber. Urung niku. Niku dereng tetak kok. Medeni ngono. Cakepan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergo leren neng gubuk asmara. Jas menapa wis ganipun bakso Makassar. Iya. Carane tokke Mas, di Mas. Tindak undi, katingkaret, tindak bayoran, pak taksi.
penak tenan iki, penak tenan setia. Abadi
multimedia, thank you matur sebagian sekolah ras audio Indonesia. Dengar kantor warga Sangsang Bakalan Bolakan Bos Sugarjo. Cundamani dulu. Ada Cundamani bareng Crescendo. Thank you.
Persembahan dari Kresindo senantiasa untuk menuju permintaan buat saudaraku teman Karang Taruna warga Sangsang Bakalan Purwokerto. Kering sudah rasanya.
apalagi Mas Heri.
Terima kasih Mas Heri. Kami aturkan dulu untuk para sahabatku semuanya. Ini Taman Juruk ya.
dua, satu, dua, satu, dua. Cepet lepas, cepet lepas, cepet lepas. Olahraga nih bang meteng meteng, riai loh. Sigar. Tengku toso. Tak aja tak. Kodolan muti. Ing taman kurup. Pinggir Bengawan Solo, bodolan mudik, awan lan bengi, jo suka suka walingi, aja ngesilali, caya neng bulan, meracang pucuk cemoro, angin kang teko, sasat gawa gending tresno. Sinorot cakyaning bulan lir sewu tiyang anera guga kenangan anjar sate opo amon sarwa ono ning taman suruh apa indah kota Solo. Ini lo kang awal lo aja. Mas. Apa deh? Mas Kacong. Tangku bos buat sahur. Aku tresno rogo, tresno sing sak tenane. Kabe pakai neroko atine lajan aku wis duwe bojo sing sak tenane nanging aku tresnane yo mung rokowe. Are you ready? Rasa ati ra tenang mikir keselingkuhan tansah tak awang-awang mabur kalau bojone ngomong mikir ketati susah apa sing kudu dilakoni aku bingung sendiri pancen tak akoni terus naku setengah mati tapi aku rawani ingkari janji suci mungkin kowe kudu jodohku tapi aku sayang padamu jujur saka jero. Rejo joget cincin wis kelingkar ning jari manis janji yo wis tak ucap ning arep penghulu saiki yo wis telat arep kompet cinta tapi aku iso bahagia senajan statusku saiki ora dhewe tapi aja nganti leren terus aku karo kowe muga-muga kabeh dikei dalan supaya dadi pandang anggone awake dhewe lek kendaan muka kabeh salah
Sekjen wis kelingkar, ning jari manis ku janji ya wis tak ucap. Nang ngarep penghulu, saiki ya wis telat. Arep ngomong ke Citra, aku moh amet dongo kowe iso bahagia. Senajan statusku ora dhewe, tapi ojo nganti lereh tresnaku karo kowe. Yo kabeh dikei dalan supaya dadi padhang anggone awake dhewe lek gendakan.
atas dek manis rasane kanakan jelas tak enteni randane kelingan manis esemi terus kelingan ramah kumoyone terus nolang kasih kasih sayang. Tapi bojone kerasa musik lagi sarana suka sarana sampo alas kulite makan cerita dan cintuwe bojo ada gula ada sampot durung rondo aja direbut. Enteni randane sayangi wis duwe bojo ayo nang aku kebojo tresno alongso rasane ati karo atiku nglakon melu duweni. Oh,
Yo matur nuwun Mbak Rika Yolanda. Sampai jumpa.
Security minta mau nyanyi, monggo boleh. Sepuluh tahun sudah.
Ikut Lintang Asmoro. Mitra Hadi, sabar saja. Siang pantoro ratri mong eleng manis ing ati setiaku bisa anduweni marang sang tiasulasmi. Marang sang tiasa
ati pisah no. Tentunya nggih wonten batasipun dulur-dulur sedaya. Nambah terus santri pekok nggih. Santri beko lain wis we mondok ya dik ya rong taun nok mondok ya mondok bersalin. Tobat kapok lombok abang lurus kadang nengok dongak noben kapok aku pingin oleh dinok wis taun-taunan aku malah dadi preman kondel di tenan golek bojo sing iman. Tiada gunanya buat apa susah, buat apa susah. Rika Yolanda, si kacau. Tau kacau, tau, tau. Waalaikumsalam. Tak rewangi ngempet orang rokok amat cak sopan aben koyo cah pondok elah dalah asu wengku lali nyoblok ajari bapak aku koyo santri beko. Kapok lombok kadang lurus kadang bingok tungak ngopeng kapok aku pingin oleh dino wis tahun-tahunan aku malah dadi preman pengin tobat tenan kepengin bojo biduan. Kapok lombok kadang lurus kadang minggo tungak ngopen kapok aku pengin oleh dino wis taun-taunan aku malah dadi preman pengin tobat tenan kepengin bojo biduan. Oke, mohon maaf kagem dulur-dulur sedaya nggih keramat nggih ini
mohon maaf sekali lagi telah menjalankan tugas karena biduannya dua, cukup sore, katur Mbak Evita, Mbak Rika, keramat gih. Crescendo khususnya buat Mas, Mas semuanya, Mas Ekel PS Hati di wilayah Sangsang Bakalan. Hai manusia. Solo Raya. Oh.
Audio Crescendo pamit undur diri. Banyak kekurangan mohon maaf. Selamat sore, selamat beraktivitas. Salam seni dan budaya Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.